Mi, ayo diparani Mbak Putri ayo. Oh. Genano, apa lapo kok ngomong koyo ngono Oh, iya, iya, sampean kok. Iya, ya wis ayo. Ayo, iya wis. Genano ya. Iya ben tenang arek dhewe ya gak anu. Lah, iki kok gak wong iki ta? Gorengan anget-anget. Sampeyan iki lho maksudnya apa? Aku Kok iso didu awak aku dhewe iki lho diparani Alifa, jarine kok aku ki ngomong lek dhek iku nggih pesugihan. Maksudnya Enggak apa? ada omah. Lah akhirnya kan aku ngomong lho duduk aku sing ngomong ya. Aku yo ngomong ngono Mbak Putri. Akhirnya nyotel aku ngono lho Mbak. Lek aku kudu aku kan. Saman wingi lek wis tak kandhani sih, gak usah ngomong nang Umi. Ya tak jelasno. Kok Umi kok ngomong dadakno kok sampean. Maksudnya apa sampean koyo ngono iku? Loh kan, ya apa? Percaya tali duduk Wong kene aku. koncoan kok iso sampean ngedu iku lho, ya apa sih maksudnya? Ya sepurane ya, Liv. Apa maksudnya sampean koyo ngono iku? Ya soalnya aku lek liwat nang omahmu iku kok iso bangun ngono lho. Dadi kan aku ya rada iri ndelok awakmu. Ya kok oleh iri dengene uang kemampuane beda-beda. Kok oleh koyo ngono sampean iku. Kok sampeanku yo iso mlebu Iya. kok Alifa kok yo wae. Ya sepurane ya, Mi. Saman tak Iya, duduk mbak ya, Mi. aku lho kaget diparan lho. Kok Sampean aku tak sing ngomong fitnah. ngono, aku ki ngono. Iya, Ya, sepurane wes. sing Ya, akeh. balik ini mana sampean koyo ngono iku ya? Ngedu-ngedu wong ngono iku. Ya. Iya, Liv. Sepurane. Iya, ya wes, wes. gak apa-apa. Ya wes. Penok ndi ki Mas sampean? Tuku gorengan iki lho gawe mangan, isuk gak masak. Iya.